Daerah ndi Pak iki jenenge? Daerah Sing ndi? di Ya iki jenenge daerah ndi? iki daerah Tanggulangin. Eh? Tanggulangin ya. Daerah Tanggulangin sing rono kae. Tanggulangin. Oh, iya Tanggulangin sahabat ibu sayur nang kene. Karo apa? Karo dulurku, tapi saiki wis nang Kalimantan. Nang Kalimantan. Heeh. Ini sing mudun iki nggak jalan. Nggak jalan akhirnya 12 terus ya tembus dalan ngono tekan kae. Iya, Pak. Oh, iya lagi kan tulisannya lho, Pak. Wah, daerah wisata. Daerah Tanggulangin. Tanggulangin, Bro. Oh, ini ada tulisannya Tanggulangin. Oke, jalan-jalan. Delok pemandangan, Bro. Dhuwur iki Pak apik, Pak. Dhuwur iki apik pemandangan. Ayo. Wow. Kita ndelok apa Pak iki? Iki? Iki bajai karo Lombok, karo Kubis. Bajai Lombok Kubis. Wah. Nek sing wong di lemah ini ya anu ya, apa? Hasilnya ya lumayan ya. Tak blok jelas gitu. Kedungan rupiah Bang. Kedungan rupiah tentekan ya. Kedungan orang utani nek sing anu ya tulung sumur apa iki. Oh iya. Pengen yo apik to, Pak? Ini wis apik to. Yo ndelokno rego sok kuwi. Oh. Ya adol. Ora win-wine ndak ada wis urip ning iki yo. Urip. Iki marai anu ya pedhut. Tertutup awan. Jadi ora ketok pemandangan. Narono kan? Sing nang endi? Nang Telomoyo rono ya? Iki kan dianu dipotongi oleh patang red popi ngono lho. Cerita oleh patang red kayune. Patang red cilik-cilik tapi montor cilik. Jadi barang ya. Lombok iso lemune kok ngono. Ya, lombok tapi iki iso tembus nganu Merbabu iki. Iso tembus Merapi ya iki ya. Iso ta? Oh iya. Antarane kae lho, antarane ngisor Lor Merapi kan ono dalan semudun ngono kan. Apa Sekar Langit? Sing endi? Iki tembus Sekar Langit ya? Ya iso. Iso ya? Iso. Iso jurusan. Enak nang Telomoyo saiki teko kono mau ke ya Pak ya? Iya Mas Kae. Nek nang Telomoyo numpake sing truk mau. Awas Pak. Yo. Sing mau kan lho. Sing off-road kaya hardtop mau kan lho. Heeh, jeep. Oh, jeep. Yo, bahasa gaule hardtop. Yo. Yo ben keren maksudnya jenenge iki yo hardtop ngono lho.
Ini lombok ini kan api to Pak Pi. Ya. Sampai teko kono kae yo. Panen ndau akeh. Aku biyen Mas cilikane aku karo bapak begal nang iki Mas. Oh, aja. Ini tekan tak ada. Oh. Bali putih. Dusun Tanggulangin. Tanggulangin aku pernah rono lho dhisik lho. Tapi dalane yo ora apik ya, Pak. Kapan? Tahun suwe pisan. Iya iki bangunan. KKN UIN Salatiga 2003. Kayak 2 tahun toh iki to. Sepine ya, mau rame banget sih. Ayo dalan ngene wis nggo pariwisata tekan ndi wae lewate kene yo. Daerah adem ngene kok ya. Lho apa hujan ya? Wong rene hujan ya kene ya. Nganggo mantel yo. Tak videone. Treke. Siap. Malah megak rene. Omah sing nang kono. Yo. Pupuk no. Rabuk ya Pak ya. Rabuk nang kene ngger duwe sak truk ngono dibadem-badem. Kamu trukmu ndak apa sing manung kono mau ya Pak ya? Oh, duke mau. Kok iya ke? Iya lho Pak diajar ki mau ke. Mau belajar sing kene mau tikungan anu cedak makam. Oh iya. Kuwi mau ndara kuwi. Wah. Cool. Pokoknya adem nang kene wis pokoke betah banget. Ya Pak. Nang kene iki betah banget ora sanggo kipas angin turu nang kene wis daerah Tanggulangin terus Telomoyo Merapi cedak kok kene Merapi. Iya. Malah ada. Oh. Ada. Oh. Rolasan kilo. Rolasan kilo cedak ta Pak? Rolasan kilo cedak itu Pak. Wah, ayam tentrem pokoknya nang kene iki hawane adem. Biasa pikirane ayam. Tandurane yo tanduran sayur-sayuran komplit. Ya toh? Lombok, poneh wis pokoke. Tapi tenan ya nang kene hawane nang nyenengake. Mulane akeh kafe, akeh ya pokoke ora kuwi ya. Akeh pariwisata sing daerah nang kene. Wow. Wah, sampai ini tekan SS. Kita arek nang Telomoyo kafe, ya toh? Yes. Rame ya.
Ini malam Setu ya. Malam Setu malam Minggu ya jelas rame. Daerah-daerah wisata, daerah vokasi sayur wis dadi sisi tumplek-plek nang daerah kene. Oke, terima kasih. Kopeng, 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 wisata Kopeng. OTW Semarang, OTW Semarang, OTW Semarang. Tripodnya goyang-goyang. Tripodnya ketahuan. Jalan Kopeng Salatiga, Lur. Jalan Kopeng Salatiga.
habis hutan barutan bro.